Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarram para alim, para ulama, romo yai, ibu nyai, bapak haji, bu hajah, santriwan, santriwati kenten dalu sumanding kitab suci wayuning lahi. Satu klebekta sifat wafat manipun saha dawuh-dawuhipun ing mangarasanipun para pepunden, para pinisepuh haji sepuh yang sampun pono ing pamawas wiwalep teng pitutur ingkang satu klebekta sekitar kantun dan katalpening pangarsanipun para pangarsa pangemban pangbating praja saking nagari minangka pepainging kawula tasih satu kelah hormati wabil khusus ing pangarsanipun Sahibul Bats Bulaja lumeber sumrambahipun sagung saking para rawuh saking para pelenggah kakung putri senedahan ingkang satu bagya mulya tebih saderengipun ujubing dalipur suka parasuka pisanipun ing para kadang suwan kula sakonso nedya kalajengaken bil barokah panjurung panlaipun nyasun ing pawiwahan adicara ing ginelar rumamah purwa madya ngantos sak paripurnanipun pawahan samangke mugi jangkung ing karahayun jangkung rahayu wilujeng jangkung rahayu sae slamet ing samudanipun amin amin ya rabbal alamin. Awit kanugrahaning Gusti Kang Magung tertentu karana barokahipun karana nikmatipun nikmat iman Islam sehat utawinipun katitik ing endahing pawahan pahargyan dalem kula sak kanca dan derek suwan ngabiyantara ing endahing pawahan pahargyan suwanipun kanca-kanca dutan ada musik campur saringkes bijal saking latan naga saringadrojo marak suwan ngabiyantara tinimbalan dijawah awit saking kemaringipun Sahibul Bats Bulaja keluarga ageng pun panjenenganipun Bapak Agung ingkang kabantu pun panjenenganipun Bapak Ismail sagotra keluarga ageng Lawangsa jumbuh genyo hanggar hajat ujubipun nandukaken raos syukur ing ngarsa dalem Gusti Kang Magung awit nampi sedaya kanugrahaning Gusti Kang Magung inggih Allah Subhanahu wa taala. Tekan kantun sinawun nandahaken raos syukur lumantar ing endahing pawahan pahargyan ugi berkah pangestunipun kasuwun ujo dumateng para punden para pinisepuh kula saking para pelenggah para rawuh. Mugi lumantar ing pawiwahan pahargyan ujubipun tasih kurang ing menika dalu saestu mbeta sababiyah manfaat mligi kunjuk dumateng ing pawiwahan sababiyah manfaat kunjuk dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Agung lumeber sumrambahipun ing kita sami amin amin ya rabbal alamin. Sinengguyung nyawiji karya kadang-kadang Arafa Audio pambagya rahayu wilujeng rawuh sagung para tamu kantos wareng pinarak lenggahan kasekecaken minarak kani marang dumateng kari penggalih saperangan bebeling mangke sampun pikantuk pasukan sugeng pasukan ingkang sampun ngatur kunjuk dumateng ing panjenengan suwanipun kanca-kanca duta Hangandi Tri Widyawati cacahipun setunggal monggo saya jika raipun kawiwitan suwanipun sing tengah riyin ya Enadil Mbak Sundir Marianti duta pada sampur sari. Yo!
Sangkep ingkang kula sajaripun mijil saking Latan Ketro. Gendo Ayu Yulia Rahma Arafa Audio. Tak kene Mang Ayu. Ya. Di urut yang ketiga, urut nomor 3, wong wedok. Wong wedok is Budi. Ganda Ayu, Heni Amelia, Duta. Nada musik campur sari. Wasilah bismillah handaran ing samudanipun. Witan dengan ngantos ing mukasan bukit jangkung ing Karahayun. Nyawiji karya konso-konso Arafa Audio. Atur pamunggo.